Fotografer ya, fotografer sih tak sanggup Lampung. Lampung, Lampung akeh. Nah, si, jengkol Lampung. Pasarannya sakit teh, menek duit tapi. Berapa? Remuk menek duit, dok dok. Dari pium nih. Tuh dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, ketemu kembali di video kali ini mau pemasangan kiprok geko 80 ampere 72 80 ampere. Simak terus videonya. Yang belum subscribe silahkan di subscribe dulu. Subscribe itu gratis dan dapat pahala. Di kabel-kabel Geko. Di kabel gasnya. Iki sepeda. Iki piro, Mas? Piro nang? Mbak, mbak. Ya. Dina ora kanggo iki, Mas. Ya ngono nek wong golek kan ya payu to. Pas nang golekku enak ya. Oh, lho. Iki kabel kontak. Awake mburi lho. Kabel pulser. Oh, kok kira to. Nei. Nei, pawat 8 sampai 2. Tapi rotok boros. Batu babat. Iki lho coba ten. Obeng. Ih ora sah obeng. Coba ten tutup ae. Ora. Di, dulu. Obeng ora. Ora cukilan. Cukilan yang ge. Nah, nen. Lo coba ton kafe. Kok cuklek nang rumah? Yes. Walunan. Nah. Si ayo boleh. Lah aku lak rande alas kasih ayo. Anu lho, Mat. Sorry, sorry. Asline masih sangka Pati situ nih, Udu Lampung. Jawa Barat. Pati. Pati Jawa Tengah. Geko 80 ampere dipasang ning YHC. YHC pulsere tapi sik standar. Iso tekan jote rang, tekan rang. Colasi ora dheweke. Di sana. Trem itu. Trem batu. Ceklek nek ora ta? Wis. Wis cepetan kafe ya. Lian kuning ini, nah kiproknya lian. Kita coba tuh, suket-suket ya. Ini dia di lem ini. Orang kangen gue, alarm itu gua loh. Gue orang sah gue. Ini orang ya. Gede men, malian kiproknya. Lo bulung puluh hampir tuh. Proses pengencepan soket. Gile, kualek ya ora kena lho, Lur. Ngencep neri tak, Lur. Bojone ya ora kualek. Bajingan. Lho, kerja setengah jam ini apa, no? Mandiri edan. Ki bayaran ora ono? Lumayan, Dik. Piro? Itu mulan. Itu mulan, Dik. Turu ya lho, Dik. Ora usah kerja. Tiwas kupak.
tiwas kupak wis kadung salin pitung lo ente balik kurang ajar mandiri itu piye iki geretene lho gonen sak ngene iki lho ketokan pas kaki ngguan mau iki opo iki nah wis ngono gonen sak kalau nang isore nah iki lho urung cepot iki dudu tenan lho batukan grok ngono ora apa-apa kuwi iki kalau iya heeh dudu ya Karamu, iya. Wes to? Baru lo. Aku rat orang gue malah. PL kayak ngarep. Krom ya. 100 kape ya aja. Pengerimannya RPM Racing. Rampune. Ora kaya boros. Kaya boros. Iya. Mrene basa kon kudu diopo entok lho. Pusermu cilik ya ora apa-apa to. Lha iki cilik lho, Cek. Iki padha batu nom. Mbok. Batune pirang ahal? Rumpulan ya. Rumpulan. Cilek men bat. Setengah jam ning Indo setengah hari. Lah iya, banding nang karo Indo lho ya. Ning Indo ora. Lah kok bandingne ning Indo malah berharga duitmu. Iya. Tak iso mung tukok ning kene. Ala apa-apa. Ning kene tukok ning mangane sak manganane buk. Berapa tuh dilakukan? Jadi kalau tak boleh kita nak karung. Ini under dewa menggunakan uang? Ya jingga kan tukulan nuki, betul-betul ini tukulan kebunak ya. Untuk betul. Dan kalau orang payu ada? Payu orang nak uang ni. Rong buah ya, batang buah ya. Oi, oi, cucamu dok. Cuek kata, kau tak review. Kau tadi apa kau sen dan ni? Ya, boleh lagi mekanik handal aku lah. Iya, orang. Jawa, Jawa sih. Jembol loh. Aku ni nak uang. Jalur kerupuk loh, siapa sih nui? Apa tak amang ni? Masalah jalur itu kerupuk. Gor mau kau rawani, tak amang tu dia loh. Iya, mau dipancing mak? Cuk, ngejak ke keran dipancing. Dipancing mau ke lo dok? Kerang uang. Maling kok kemalingan ini pi lo? Maling kemalingan ini pi ya? Sudah masuk lah. Enggak, aku mau kesini lo dok. Nah, ora ditekne ya ora kenek to. Kenek lah. Ya ngene to. Bocet. Kau terlihat tampan kanda. Mekanik gede, mekanik handal ya. Iya.
Iki kok ta cape nang lho aku ro gitu. Ya cape pintu ono kok pintu. Aduh kamu. Anu wae gumbul-gumbul rame iki mambengi dok mambengi kok kapan? Ning ndi? Mambengi wis engko kecapang wae. Aku empel ngutek e bocah iki. Numpak. Ya asli. Ini lalu gula no ya. Bangsat ya sini gila nih. Eh. Fotografer ya, fotografer si tok sanggol lampu. Lampung Lampung akeh. Nah, singkol Lampung. Pasarane 50 teh, menek dhewe tapi. Berapa? Remuk menek dhewe tok, tok. Eh, dari piung neh iki. Kekasihku sayang. Nah. Kasen. Iki kok tak ngomong ngene budune. Napa? Napa lebih bebas ya, Dok? Matane lho, matane. Kane mas nek kleret matane. Di mapan. Mat. Mat. Ya tak dok. Mas Al kosong ni tu. Dok. Nanti. Abang sebentar deh. Ya. Weh. Nah, kasih naik. Iya, lorone piye? Koma aku lan ketoro. Kudu yang di, Dok. Hah? Kudu iki. Ilang, Cak. Wis standar malik, Lur. Ini rusak ini to, Bu. Ijone panggah diwalik biru karo kuningan. Keton wis ana. Terus kangen ketok. Wis siap. Siap dijalankan. Kira kan, Bu. Lawekmu opo? Driji kok dawa kelunjuke, ya Allah, kok opo bentuke iki?